Semanggisku lempar manggaku dapat ku coba melamar gadisku lamar jandaku dapat zamane kan uang tua rapi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke iki piye lagi iki terus piye Pak wong tuwa rapi perawan enak sing perawane yen bengi nangis wae lah terus piye amarga wedi karo manuke cocak rawa dawa buntute sing akeh mulune digoyang seru enak rasane yo ser aduh penak wis beda ya Ndut apane ning gone Kang Pajan karo Kang Sumijan kok rada akeh iki ya ya Dik perkara ndek awan mbok rasani ngono kok kok manak ndek enane 5 iki ana nak swidak loro ora iki ngomong sedilo tok terus langsung mlebu nek enggak iya arep-arep masalah maine sore ngono ora apa-apa iki mang maine sore be maine sore dikarepno kan biasane nek sore rampung jam 2 ngono iya Kang ora iya yo ora lek main sore jam 2 wis bar delok-delok maine ning ndi jak ngono pas aku padha Pak yo ora nak kene iki kan daerahe Tambak Rawa ya aja jam 2 aja main sore lah mergo wis kulino sedulur berarti aja dibari jam 2 aja sakake jam piro tengah 2 tengah 2 yo marah cepet mesti setengah kono usul jam 3 kok kira malah setengah 2 maksudnya setengah 2 iku entek dagelan ditekakno lakone ngantek setengah 3 alah kowe ngomong tok perkara ketoprak ora ngono piye ketoprak ning dingkon ora perkara bare jam pira ning karek sing delok gelem ta ora oh iku patokan nomor 1 ngono nek keteke sepi ya dibari bare nyapa ora iso delok kok dijehno iku lah nek lakoni jet tutuk ya dijehno ya diputet ngono ae diputet kaya wong apa lha sing penting baku pamiarsane gelem ta ora jajal gelem nonton ya bare sak geleme lah karo sing nonton sak takoki jajal Mas dulur-dulur lanang iki mau Pak Mas sing omong jarene njaluk aja susuman Pak niki mungkin toprake dirampungi jam pinten Pak pinten sak karepku ae wis dibari saiki lah Pak wong ketoprak ning kene kulino ditangkap yai kene nek dibari pira-pira handra manut ngono ya sementing kajate niate kaleksana nggalipun Bapak Sumijan sak keluarga karo lumeber yai kene kabeh muga li nyambut gawe padha slamet keselamatan ora ana alangan sawiji apa-apa sing ning ngarepe pekerja keras iya no pemburu dolar kabeh bos-bos dompeng lho kandhani kok iso kan yai terhormat kabeh pinter golek duit iya no ora beda kaya kowe apa men noprak terus omah ajeg terus ini ana perkembangane andundut tahun 2015 nganti iki wis beda tahun 2004 nganti tahun iki wis beda-beda bedane lho iya model-model mae dimodifikasi gaya zaman sekarang omah men limasan terus limasan itu cagahe ta ya sing biasa kaya piyai kene limasan iku
Lah nek cagake biaya kene pira? Limasan cagake ndara 8-an tuh. Ora anak kowe. Pira? Limasan kok cagake 9. Lho kok luwih siji? Iku ape ambek nggo nuwaki kok kidul. Cangkemmu yo jenenge nyece aku kowe. Lho pancen ta ora tak selaki. Sadurunge melu siswa jan omahku rek. Heeh. Pring basane. Ya. Ning alhamdulillah jenenge perubahan. Nyatane melok siswa 4 tahun tanggapan lancar omahku tak genti sing mone mbiyen gedhek. Matur nuwun kok genti apa, Ndut? Perdus. Lho. Kok malah elek. Lah kowe yo gregetno wong perkara bondo donya nek mbok omong-omongke ben aku isin ngono. Lagune ditutukno mangah. Cocak rawa ngono kok. Cocak rawa dak lagune iki ya kudu nyanyi sing model kaya cocak rawa ning anu saire beda-beda. Nadane piye? Ku coba melempar manggis. Wis par mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Wis ku lamar janda ku dapat. Ngono kok ora iso. Ya nek lali ya. Iso. Awan mangdut sing nonton pancen luweh akeh. Iya no. Toprak Iki lho mikir jandani. Ketoprak bengi main terus delok neh. Dagelan ya. Mikir ngene. Ya mikir ngene iki. Ben Hanya ben aku karo kowe dit anjing ora uman wong delok. Ae. Ora masalah tak baratno do maca. Mocoke dadi dagelan. Duwe nggo tuku wedokan. Senengane ngono lho. Apa al? Ya normal gini kok ora patek normal iki lek to. Normal aku. Ya normal. Wedokan lah sing penting ijek ayu. Awake seksi. Ora patek lemu. Tak cedhaki kate guyang-guyu. Bareng tak jawil, Mas. Jebule bisu. Apa jabat Ora ngancek ngono. Lah piye? Ya mok tawa. Ngono cak. Lah kok ya ngono Dik. Rezekine beda-beda kaya beda-beda jenenge wong urip rezeki ana sing ngantem dhewe apa? Lanang karo wedok ya beda rezeki. Beda nek lanang karo wong wedok malah bedane jelas. Jelas apane? Wong wedok iku bokong lagi diuncalon nengen sret. Contone taman mau lho. Wong lanang-lanang domoro 50.000. 50.000. Wong wedok bokonge diuncalon ngiwa Sret. 100.000. Dok ngono sret. Ter vario anyar. Iya. Kowe wong lanang. Heeh. Sret. Wong lanang. Iya. Sret. Paling mentok 20.000. Iku menawa Daud menawa. Iya. Sret. 20.000. Mbok go sret pisane. Adol wedhus. Nek kelakuan. Lah nek jenenge wonge rezekine tetep beda. Tetep beda-beda. Sing penting bisa mensyukuri apa yang diberikan. Duit sithik ya ngono kae kurang. Duit akeh nek ra iso ngenggo ya kurang. Jenenge menungso mergo isih diparingi urip. Lho, ngono. Matur nuwun ya. Matur nuwun kanggo para sederek kabeh kang tasih nderek melu wewungon melu melekan. Ya awake dhewe ra iso ngaturi apa-apa liyane matur nuwun. Siswa budaya sak kanca rombongan wis diaturi rawuh rene. Iki banget gedhe seneng atine. Iya. Karo piyai kene. Kaya ngono to. Berarti nanggap petoprane ganjarane gedhe ya. Ganjarane gedhe. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi sapa sing gelem nanggap ketoprak. Kuwi besok bakal swarga. Sebabe apa? Sebabe ketoprak nyenengno sapa ae. Lho iya. Nanggap ketoprak nyenengno sapa ae iku sapa ae sing disenengno. Sing jelas nomor 1 anggota ketopraken mesti seneng mergo ditangkap balik jadi sangoni entuk duit. Sing nomor 2? Sing nomor 2 tukang syuting ya seneng. Lho lah kok katut? Ora katut piye iso mangan ngono istilahe bengi-bengi. Wah ya gathuk ya. Syutinge ya jeh payu mergo nanggap ketoprak. Mergo Pak Sumijan nanggap ketoprak. Iya, mergo Pak Sumijan nanggap ketoprak syutinge melu payu. Jajal nek ora ana ketoprak apa
apa? Nyuting wong adus. Lho, bojom sing adus iku aja syuting. Syutinge. Lah iki mergo ana syutinge Pak Jajal nek syutinge ora ana ketoprak apa nyuting apa? Berarti ya syutinge melok seneng. Iku rak nomor 2. Ya ana sing nomor 3. Ya ana nek sing senenge. Apa? Lah tukang son mbok anggap ra melok seneng. Masa melu seneng? Yo mergo Pak nanggap ketoprak, sone melok payu. Lah nek ora ana ketoprak pengen ngesoni apa? Oh iya ora ana sing disoni. Lho, sapa sing gelem nanggap ketoprak besok jedangane swarga mergo sedekah. Lah ketoprake piye ketoprake? Ketoprak mbok urusi nggo apa? Lho kene ya. Ketoprak mbok omongno ora pantes, apa ora diomongno kancane. Ketoprak iki besok bosokne neraka. Lho kok ngono gene ya. Lah ketoprak iki penggaweane ngatong njaluk entuk ra tau aweh lho. Contone Mangan njaluk. Guyu nek kowe iya. kopi njaluk. Rokok ra dikeki ya njaluk. Njaluk. Gremeng nek kowe malah. Iki mangruke malah jarum super. Lah iya, ngono wis pira-pira. Pira sepelan 17.000 nek ora ndara 34. Lah nek wong 75 terus pira iku? Ndara wedhus loro ucul lah. Lah iya. Lha iku tenan kenyataan. Ning kan ora ngono, Mas. Iya. Senajan ketoprak iku samu barang njaluk. Heeh. Ning ketoprak iku ora lali karo sing nanggap, ora lali karo Pak Sumijan. Anda sapa anggere berarti tangkap nita kok sing digawe ya lali. Ora. Meso eling ketoprak rampung, sok ben iki ninggal-ningali. Sesuk ninggal-ningali. Berarti ketoprak bar langsung ninggal-ninggali. Ninggal-ningali. Ninggali apa? Laran. Jadi larane tinggal kon nyapu sing rewat. Ora. Piye? Jalarane digo muleh kowe nok. Apa mbok angkrem bojomu. Larane ora ditinggal apa digo apa? Wong aku wis gerang tuan mbok omongin nek ketoprak nanggap ketoprak ganjaran ya jelas-jelas akeh ngono. Lah iya mergo nanggap ketoprak ora perkara sugih wonge Pak ning kanthi niat atine. Seneng. Sugih urung karuan kuat nanggap ketoprak nek ora dilandasi niat sing tenanan saka ati. Nak piyai kene wis meh nanggap kabeh no. Komplit ya ora ono sing liwatan. liwatan. Kok sing durung ora bakal nanggap. Kok nanggap mergo ono kajate. Ngono. Oh, niate sunatan apa mantenan? Nek berarti iki wis sunatan, somben mantenan, nek wis mantenan, somben sunatan, ngono putune kaya ngono. Iya, iki acarane ngantenan. Mantenan. Mau awan wis acarane rame meriah sembarang Ya sembarane wis komplit. Awake dhewe isane mau melu ndongakno. Bapak Sumijan wis lega atine, kala ingkang Ibu. Muga-muga sing penting ngantene langgeng, selawase, rukun, berbahagia, cepet duweni momongan. Nah, tak dongak-dongakno ngantene ndang meteng. Lah iya ndang duweni momongan ndang meteng iku. Lho, momongan arep meteng sik ku piye? Ya meteng sik. Lah iya meteng sik lagi ndek momongan, mosok ndek momongan sik lagi meteng. Ha iya bener, pokoke sing penyanyine ditampilno kanggo menghibur sedaya kabeh iki. Masing-masing sing iki masih diaturno lagu sing kepenak. Ya, iki mau awake dhewe rene ora dhewean. Iki ana bintang tamu saka The Academy. Kowe aja joget-geti bocah cilik lho. Bocah cilik piye ta? The Academy ora sing kuliah ning TV wae. Iya. Penyanyi lawas sing kondang sing nyanyine la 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 malah wedi aku. Arit Sugiarto. Arit. Rita nggo arit. Muar gue ngetok sikil ngono. Yuk kita panggil bersama-sama bareng hadirnya. La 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 la. Dik Rita Sugiarto monggo. Iya Pak, jas bra. Salah lan Yarno. Lho kok iso? Iki cara Arit Sugiarto wis salah kudune ora Arit Sugiarto. Lah sapa? Bendo. Sapa Bendo? Sugiarto. Nah Arit jelaskan ramping. Lho sing penting suarane. Lho penyanyi ora perkara rupan ning suarane. Ya aku ora penyanyi. Lho penyakit kowe gak penyanyi. Enggak penyanyi. Udah dites no suarane. Iku penyakit. Penyakit. Penyakit beras. Nek penyanyi yo ngene iki suarane. Ambil nada sayang. Weno mik, Pak. Sepira, Mas? Mene lho. Lho. Ya nada ya do re mi fa sol la si do. Kok ngene iku ora iso.
salah kostum. Salah kostum. Jajal nyanyi satu lagu buat pemirsa. Nggo Mas Kelenteng sik ae ya. Ya, nggo Mas Kelenteng jajal nyanyekno. Hai batangku, hari ini Cocok, aku apik, cantik. Apik, Uk. Cantik bagai bidadari. Apik. Sayangku. Lah aku mau muni apa? Belakangku. Aku pengen budek. Hai sayangku. Cocok. Hari ini aku cantik. Masuk, Dik. Aku ngomong apa, Mas? Hei sayangku. Kupingnya cetha lho, kowe kok iso dungokno ya. Hai batangku. Hari ini aku cantik. Aku bosok patangi. Lah kaya ngono, wong tuwa lho, wong tuwa lho. Batang lho. Wong tuwa ora sopan. Sayang gurine apa? Sayang. Ya sayangku. Ngono ah. Lah batang gurine apa? Ya mirip gak apa-apa, padha Ning enge. batang iku kanggone barang sing wis biasa. Wong tuwa kok mbok ana dosa kowe. Hai sayangku. Ah, wong aja ngono. Lah pripun? Ya kudune sopan lah wong karo wong tuwa. Piye-piye lah iku nek aku wis tau dadi kowe urung tau dadi aku. lho lho ngono. Ya kudu ngajeni. Iya no. Kudu sak ngisarmu. Iya no. Ya ya. Hai sayangku. Hari ini aku cantik. Senengan kowe. Penyanyi ditumplekno iku. Lah piye ditumplek sak ngisarku malah panedian kok. Sayang plek. Oh jere kon sak ngisore lho Mas yo. Iki rumahnya sak ngisor iku andhap asor. Ada Lho pasar. ngono lho, kejane mudeng apa ora? Iya iya iya. Nyuwun pangapunten ya Pak ya. Aku ora mudeng. Aku iku wong enom. Iki lho tak colonge nang ndi daerah. Ya diatri pambagja kok ya guyon terus. Dik mangan kok. Ning taman sing Pamundutan. diaturi apa? Ayo. Rembulan Mas. Rembulan. Lah, Lah ngono ta. Ya turi. Iki Dik Mang. Iki spesial kanggo Pak Es apa sing mbok kenali kono di sapa? Aku ra kate. Ya. Pak Lurah. Nah, Pak lak Lurah ngono. saking dalu Pak. Nah, lak ngono ta ya. Wong Kok awakmu sing barang, rene Pak? dhisik kok gak ngerti lho. Aku mau jeneng iki akeh lho Mas, aku lali yo. Lurah. Ana Pak Tio ngono barang ketok emang lho. Ya ini wis mangsul kayake. Iki ya. Saking dalu Pak. Iku senenganmu ngomalan Sing ngomasi medun. nganggo apa? Sing medun iki ra aku Mang, mane gak pate apal aku. Mulane kowe ora tekan medun lah lalu Ngono udah ya bluk-bluk. baleni neh. Apa bro kaline medun. Jon. Bapak beruke ra keli kok. Piye? Ora keli. Lah ning ndi? Tengok-tengok. Lah iki tanggo. Kok kowe bro kali iki jeh. Jan tinggo ngono kok. Tak goceke. Rembulan, Jo. Rembulan Mas Tejo. Aturno. Pak Lurah, nyun sewu tesenten sisa-sisa napa mboten, Pak? Ya ana sisa Lurah. Tak lurah nggih non saya kula mboten ngerti ya. Nggih, nyuwun sewu Pak Lurah. Panggalipun Bapak Lurah, Kanjeng sedaya sarekat masyarakat mangerso kene, mangerso Sangukuban. Iya. Nah, iki jarang-jarang lho Mas Gendut. Piye ta, Nek Pak? Pak Lurah gelem lek-lekan, ora kok ngarani Pak Lurah kono-kono elek gak. Iya. Sing biasane nek Pak Lurah iku nyumbang ngertul balik. Tul balik. Nyatane kersa lelekan ning daleme utawa sarekat utawa masyarakate dhewe utawa lingkungane dhewe iki jarang. Ayo, Yuk, diaturno diaturno rembulan. Spesial barang siswa budaya. Oka Production. Setok Audio. masuk. Masuk, Masih ya. bersama Sik. Rembulan wangi tansah anyeseni. Yuk. Indah paras manis asam lan kuyungmu. Kinambaring bade tanah bisa laleke yakti kang mas ora
Mas Edi dari kawasan Mangun Rekso matur sembah nuwun. Goyang bareng Sesmo Budaya. Wasik. Tatapan netramu nembus ning batin. Agawe aku mau mikir kesliramu. Sayane rembulan kalak lawane semu. Mau jalane rembulan diaturno kanggo sing ning taman mau sing durung diaturno ya nggih. Wah, takok sisa ku bila Pak Lurah mbok aturi takok sisa ya malah ora iso no. Bocah ngene kok kabeh. Bocah ngene kok urip piye lah? Ya nuwun sewu Pak. Nuwun sewu lho Pak. Niki mboten kula mboten niat jaluk lho Pak. Masyaallah. Allah ngono ya. Ya. Mbok eling mbok ampak-am sehat no Mak. Ngono kok iso enten sisa-sisa. Coba gawe gitu. Lah muni aja ana sisa lha kak aku ora mbok jalukno. Coba gawe kan. Coba gawe konteng. Semene kono sapa? Bojone ah. Bojone sapa? Poono kok. Tak gecek kepala. Rara jonggrang diaturno tayuban, ayo. Kowe ledeke. Sing gendeng. Minangka panyunan saking Bapak Lurah dipun aturaken wonten setunggal gendeng Rara jonggrang. Sampun sedaya dipun aturaken kunjuk sedaya masyarakat Mangun Rekso rumasan mriki khususipun Bapak ingkang hamukugati Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan Dik. Ketoke ngono. Ora mokal yen Pak Lurah nandang kasmaran waspadake prajuritmu kalah bareng mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra penggih adipati
damar moyo aku duwe aji sakti bandawasa rara jograng manuta tak mundhut garwa cahayu ning aku duwe bebana iya jonggrang penjalukmu tak turuti ya diunggahno Joko Mlarat Pak sliramu tega palakrama sangenge molak parane yen bengi rambulan sedani iso jele sorene tresno tenan mung abang-abang lapi yuk yuk ya luk sebarun latunipun Pak Lurah ingkang sampun derek ngagem swasana Pak. Lalu menika wonten Rara Jonggrang iki mau diwenehi bonus munggahe Joko Mlarat. Nah, muga-muga ngalih. Ini Mas Gendut. Pripun? Kowe ora krungu pawarta sing wis pengenane kae? Piye ta? Geger wonten kadipaten. Mulawe desa krungu warta apa sing dadiane kono. Ayo bareng-bareng yuk. Ayo.